Nggih, mungsuh. Wis tak andani sepisan ping pindho kaping 3. Injih mbok bacutke anggonmu makone ngalas kene. Baliyo yen tok kowe man nyawamu baliyo. Sugih kendel Bondowani yo tentana ning papan kene kaya aku kang bakal gembluntung ning kene bisa nampan tangan temenku aku cuma nyembah jamaah tentana ning papan kene bakal tak jeblak dadaku le Iwis waduh panas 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 pun kakang nilake gedening panuwun tanpa pindha areh dening pisuanan ing dina iki
katon regeng malah kapara jeneng sira melu ngadhep nyang pengarepanipun Kakang. Wong puja lan pangestunipun Kakang wae sira kang wajib nampa diaji. Sanget ing pamundi Kang. Bibar pisanan badhe kula radhakaken kaliyan sedaya para wanita ingkang nembe kemawon cumandhak wonten ing pamargipun. Diajeng Endang Mustika. Paring dawuh Kang. Saumpama ing jagating negara Mahaswati katitik ing kalenggahan dina iki merga sangka gedhening katresnanku sing kandidat lunturake marang jeneng mula diajeng Endang Mustika malah kapara ing kalenggahan dina iki uga arep ana patih nderekake ngadhep menyang pengarepan kula sawetara ndatur mendha sawet Ngestakaken dawuh Kang. Kakang Bati sabda tinimbalan dalem. ing dinten kalanggahan punika kula mboten badhe ngersakaken tata titi tentreming negari wonten ing Mahaswati. Ila Kakang menawi kula nitih yen kula jumeneng dados adipati wonten ing Kadipaten Mahaswati. Kula ibarataken kados dening srengenge ingkang wanci surup ing Surya. Mila Kakang. Ndika mboten kados pundi kewala panjenengan kalebet saka guri negari wonten ing Mahaswati. Mila Kakang. Sawetawis ing dinten palenggahan menika kula kepengin sanget buka salat pun manah malah ing kapara dinten menika kula kepengin sanget ngenemaken dhateng keprajan wonten ing negari Mahaswati. Pangapunten dalem saderengipun. Pancen leres kados dene sinamber gelap ing mangsa ketiji. Awit menapa menika boten dinten pisanan agung kenging panjenengan menika menimbali dumateng kula kedah sowan ngabiyantara wonten ngersa panjenengan. Sejatosipun wonten kawigatosan menapa monggo pun walokaken kemawon. Kakang Pati. Nuwun. Ing ajeng kula sampun waloka wonten ngarsa panjenengan Kakang. Kula kepengin sanget dhateng ngenemaken dhateng keprajan wonten ing Mahaswati. Monggo mboten sanes ingkang kula pilih pinangka dados aratu wonten ing negari Mahaswati mboten sanes namung putra. Mila Kakang. Saumpami ing Banjang Lengser dipati wonten ing Kadipaten Mahaswati teges sampun wonten ingkang gantos palenggahan. Mila Kakang ing dinten kalenggahan menika kula kepengin sanget bebesan. Nanging nyuwun sewu saderengipun. Ateges kula lancang dumateng panjenengan menika mboten tenanipun. Kula menika nggumun awit menapa ing mangkenipun putra panjenengan menika sampun anggadhahi padikan. Menawi ing mangkenipun jumeneng nata wonten ing Kadipaten Mahaswati. Arep ana Pati Nuwun. mboten gampil nyepeng pangos. Sinasa putra kula ingkang dereng sepinten yuswanipun nanging saumpama piyambakipun dados dipati wonten ing Kadipaten Mahaswati kedah kagungan garwa prameswari. Menika leres menika. Mila Kakang Nuwun. kagem nyambung rasa talining pasederekan. Kula kepengin sanget bebesanan kalian sederek kula injih Punten dalam sewu Kakang Sanggara
Diajeng. Kepareng badhe nyelatur sawetawis. Ndak kena aku. Menawi leres ingkang nate panjenengan tembak kaliyan kula. Menawi panjenengan badhe bebesanan kaliyan Kang Mas Sanggara saking Jogoro. Ora kleru. Menapa kinten-kinten Kang putra pun Raden Pramodya mangkenipun sagah nglampahi menapa boten? Diajeng ndang Mangken dados penggalianipun manah kula Kang Mas. Diajeng Endang Mustika. Wong tuwa ngono ora bakal njlomprongake marang putra. Monggo gegayanipun Kakang. Besok sak lumeng sering pun Kakang renggani kaiban menyang ing Kawaspati. Muga putramu bakal ndak jodohake marang putraning kadangku sepuh. Nggih Kang Mas. Ra iya ora nalane to sak umpama besok bisa ngangkat derajate marang putramu. Nggih monggo sami memuji kemawon. Mugi-mugi mangkenipun putra panjenengan saged nampi menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Kene-kene Endang. Raden Pramodya Kula tinimbang dawuh kanjeng. lagi mentas saka ngendi? Kasemben kemawon kula menika pados. Isin-isinipun Kebun Raja wonten ing Lawas supados mangkenipun upamita wonten ing Kutaraja wonten kangenan kula ingkang kula pados. Kang Mas, panjenengan menika dos pundi? Diajeng Endang. Tindakipun Kang putra Raden Pramodya. Menika lak injih panjenengan piyambak ingkang ngutus supados lereh tumuju wonten ing Karang Pradesan. Ngeraketaken ngatonaken raos tresnanipun kaliyan sedaya para kawula alit. Lah kok panjenengan menika kesupen to Kang Mas? Diajeng mergo sangka cubuke nararing pun Kakang Sampun sepuh nganti kalpen bago pun Kakang iki sepira ya sepan. Sebelah sawetara. Ger, Tinimbang dawuh. sakwise Kang Slira diutus karo Ramamu, nitip preso ana ing Karang Pradesan. Kahanan ana ing Karang Pradesan kepiye, Ger? Duh Kanjeng Rama, kanjeng anggen kula iki pirsa wonten ing Karang Pradesan sedaya kawula wonten ing Maespati tasah gemah lipak woh wonten kirang sandang wangan bawah. Namung kathah tiang-tiang ingkang ngendikan nawita Kanjeng Rama menika anggen ngasta gawat wonten ing Praja Maespati tansah wicaksana kados mekaten. Dadi aluk ing kabeh para kawula cilik padha ngalembono karo Ramamu. Menika leres kanjeng. Gone nyekel perangatan ana ing Maespati kaya ngono. Menika leres. Lho menika lho Kang Mas. Monggo enggal paring dawuh kemawon. Perkawis Raden Pramodya Kula Kanjeng Rama. mentas wae sadurunging sira ngadhep nyang pengarapaning Rama. Merga dadi parambukaning wewengsa ing Maespati. Monggo sedhela maneh Raden Pramodya kinarya nglungguhi palungguhaning Punarama jalaran apa. Punarama katitik wis sepuh. Wis ora bakal kuwawa maneh nglungguhi kawibahan menyang ing Kabupaten Maespati. Kula nggih sadurunging Raden Pramodya lungguh kursi dampar ketabun menyang ing Maespati. Pun Rama darabe kekudangan. Sadurunging Pramodya lungguh menyang kursi dampar keprabon menyang ing Maespati,
gelmo sliramu mundhut salawajining bocah wadon kinarya dadi garwa Prameswari. Ger Pramodya. Perkara calon garwa kang sira ora usah sumelang yo, Ger. Ramamu wis duweni pilihan. Kono Rama wis duwe pilihan, Ger. Yen sliramu kepengin pirsa, ya toh, ibu paringi pirsa yo, Ger. Coba dene ngerti. Kang slira kelingan to pamanmu Sanggara dipati saka ing Jagaraga. Kuwi kagungan putra-putri kang ayu endah sulistya ing warna. Ya kuwi Ger, ing besuke kang bakal dijodohake kelawan sliramu. Duh, Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Kados sinamar gelap basanipun ing kosok niki. Sasampunipun panjenengan Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Dhawuhaken kula kalih putra paman Sanggara. Wonten ing Jagaraga. Sliramu rak gelem to, Kula Ger? pangapunten saderengipun Kanjeng Rama. Indraswari kuwi ayu. Njur putraning dipati ing Jagaraga Kakang Sanggara. Kula mboten tresna kalih Indraswari. Piye? Sik to, Ger. Kok yo sliramu Kula nyuwun pangapunten. busa kaya ngono. Indraswari kae ayu lho, Ger. Wis to manut karo Rama lan Ibu. Duh, Ora Kanjeng Rama. ning Rama karo Ibu. Raden Pramodya. Lawan sliramu. Menawi to panjenengan Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Indraswari menika ayu tumrape panjenengan Kanjeng Rama. Menawi to tumrape kula dereng tresna kalih Indraswari. Kowe durung tresna marang Indraswari. Kuwi putraning pamanmu dhewe lho ya. Isih kalebu kulawarga menyang ing Mahaspati. Menapa kula badhe ngendikan ing cah mangke menawi to kula sampun gadah katresnan Kanjeng Rama. Kowe wis darbe kados Menika lho. Wis duweni pilihan wanita. Menika lho Kanjeng Ibu. njur sapa katresnanmu Raden Pramodya. Boten kalih tiga. Nggih menika saking dusun nggih Lara Sunti. Lara Sunti. Raden Pramodya Tinimbalan dawuh. meleset sangka ketedanganing wong tuwa. Mongko Punarama gadhang yen tong besok cakling seri Punarama sira kang wajib nglungguhi palungguhan menyang ing Kabupaten Mahaspati. Ning yo gene Punarama ngersake yen to kuwi bakal ndak dhawuhake tak jodohake marang putraning pamanmu. Saengga kowe ora bisa nampa marang pangantikaning. Kula kandhiki Raden Pramodya mendha sawetara Punarama bakal murba marang bocah wadon sing kok kandhi. Iki sanak, Jika katimbang Kanjeng. apa bener kowe sing aran Lara Sunti? Menika laras. Nyuruh bocah saka ngendi? Kula bocah saking dusun Tlaga Sarangan, Kanjeng. Bocah saka desa Tlaga Sarangan. Kados mekaten. Lara Sunti, Sidama. apa kowe ora mawas? Mongko kowe atasing bocah wadon wong saka desa. Njur putraku Raden Pramodya iki putraning Dipati. Ning gene apa kowe wani cumantaka cinaget marang putraning? Mula kandhi kuwi. Lamun tidak ibarate kaya dening timbangan iki jundil. Aduh. Mergo kowe wong saka desa, putraku ki putraning Bupati Seming Mahaspati. Mula kandhi kuwi. Yen to kowe dirasa tresna marang putraku Raden Subakti. Ganti dina iki pisaki ngenu tresna marang putraku. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama.
Raden Pramodya. Kula sanget tresna dumateng Rasul. Sekabeng lakon iki sira kang jalari marang Rama. Lamun to pemituh marang dawuh Rama, ora bakal pun Rama duka yayah sinimpi marang sliramu. Kula nyuwun pangapunten saderengipun. Gelem apa ngladeni apa sing dadi kekarepaning Rama? Kula boten saged kandha. Hmm? Kula tresna kalih Rasul. Kowe tresna marang Rasul. Bebasan kasendalo nyawa kula. Kula badhe bilani kalih Rasul dikan kula. Raden Pramodya. Ngiras pantes Rama bakal nanteng marang jroning atimu. Saumpama kowe ora kelakon bebrayan marang Lara Sunti kepi sumpahing atimu. Kapilih kacopa dawa kula badhe sewaktu mboten saged nglampahi menapa panjenengan dawuh. Pramodya, Kula badhe ora saya kowe ora midhangetake apa sing diaturake Rama. kula nyuwun pangapunten. Ento yekti kowe tresna marang Rara Sunti, kowe minggat sampe dosa. Jurgen apa sapising pun Kakang misake marang putramu soing negara Mahaspati sajak ora seneng atimu. Apa dasarimu? Pun lega penggalih panjenengan. Wis, Sampun marem ati panjenengan. wis. Sak sampunipun kelampahan panjenengan nundung putra panjenengan Raden Pramodya. Panjenengan ngundhamana bocah wadon saking desa. Kang Mas, Bidang mesti. menawi ngaten sakmenika kula nembe ngertos. Sejatosipun sinten Siddhartha dipati saka ing Mahaspati. Nggih. Kang Mas, menawi ngaten luput anggen kula ndulu kalian panjenengan. Saking rumas kula panjenengan menika satriya bagus pasuryanipun ugi bagus atinipun. Kang Mas, Endang mesti. menawi ngaten boten jumbuh kalian pangandika panjenengan rikala panjenengan kepanggih kalian kula. Rikala panjenengan ngandhakake yen tresna kalian kula. Mongko kula menika tiyang saking dusun. Namung sak anaking pendeta Bapa Resi Gutama. Aku ngerti. Panjenengan ngendika menawi tresna menika wuta. Boten mawas pangkat, derajat, bondo lan donya nanging ati pawitane. Tetembungan panjenengan menika ingkang kula gondhel. Ning jebul kasunyatane goroh. Panjenengan ngundhamana kalian Rara Sunti. Menawi Rara Sunti menika tiyang saking desa. Piyambakipun tresna kalian Raden Pramodya awit pamrih kalian bondo donyane Pramodya. Cukup. Pamrih menawi Pramodya menika anak bupati. Loro ati kula, Kang Mas. Endang mesti. Sami-sami tiyang saking desa. Rara Sunti tiyang desa, kula ugi tiyang desa. Endang mesti kok. Kasunya ati kula, Kang Mas. Apa sekabeh gegayoanipun Kakang luput mungguing atimu? Cukup, Kang Mas. Engkang kaping kalihipun, Kang Mas. Panjenengan sampun wonten duka yayah sinipi kaliyan putra kula Raden Pramodya. Pramodya menika anak kula. Aku ngerti. Endang. Kula ingkang ngandhut, kula ingkang nglairake. Nglairake Pramodya totohaning nyawa, Kang Mas. Menika anak kula, Kang Mas. Endang mesti kok. Panjenengan tundung saking Mahaspati. Kang Mas. Rening panjenengan sampun pedih lan mentolo kaliyan anak. Panjenengan sampun nyonyok ati kula mergo kula sami-sami tiyang desa kados dening Rara Sunti. Sakake monggo. Panjenengan raosaken piyambak. Kamukten bondo donya wonten ing Mahaspati. Kula badhe nderek anak kula Raden. Endang mesti kok. Endang mesti kok.
Dene apa kedadian menyang ing negara Maospati? Matumpuk tumpi tumpuk undung kemasan. Monggo. Sawising putraku Raden Pramodya lunga sang negara Maospati. Kasumusul karo aku Endang Mustika. Uga lunga saka ing Maospati. Jaraku kudune kepisit. Mbok sampun, Kanjeng. Monggo to dipun galih kanthi tirtaning wening kawicaksanan panjenengan. Monggo to panjenengan menika aturi emut yuk nalika semanten panjenengan tasih kaneman. Monggo dipun tintingi langkung rumiyin. Amrih saenipun wonten ing praja Maospati. Reginopati. Saiki aku surat darbe apa maneh? Merga putraku Raden Pramodya lunga saka ing Kabupaten Maospati. Saya-saya garaku Endang Mustika sing gak tresnani nganti sakemah aku sida. Malah kapur ninggalake marang aku. Mulane ing negara Maospati ndak borongake marang kowe. Aku bakal tumuli nglabati marang garaku Endang Mustika Ratu. Mereka kados ngaten kula namung ngajani menapa ingkang dados kersa. Sawetara saputra monggo dipun borongake marang putra lan garwa panjenengan karo. Bebasan aku ora bisa pisah karo kowe.
aku. Sing lakoni aku Rara Sunti. Tak jaluk. Kowe kudu percaya marang aku Rara Sunti. Tresnaku kang tak tujukke marang kowe. Nganti tak gawa mati Rara Sunti. Panjenengan tasih gadhah raos tresna dhateng Rara Sunti. Tulus durune ati. Aku kepengin dibrayan aku karo kowe. Sinaos Sugeng Rama bentuk palilahi. Sanajan Kanjeng Rama menggah marang kekarepanku, bakal aku kepengin berani apa sing dadi kekarepanku. Aku tresnani kowe. Aku tresna karo kowe lho. Saestu Ora ana wanita kang tak tresnani. kita pangantika panjenengan. Tasih gadhah raos tresna dhateng Rara Sunti. Mila Raden. Monggo panjenengan sesarengan ngapus dewi kakang kula panjenengan. Kaya ngono. Sing karepe kaya ngono. Ayo, ayo tak turuti Rara Sunti. Ayo padha lamun bareng-bareng karo aku. Ibu sing tresna kalawan sliramu. Ibu kang bakal sabela kalawan sliramu. Ibu kang bakal nyarujuki sesampunanku kalawan Rara Sunti. Panjenengan sami-sami bejanji kemarin balik ageng negara ini. Tak jaluk pensiun. Ojo mikir lawan ramamu. Kunmu bakal sambung tresna kelawan Rara Sunti. Ibu saiki wis ninggalake Kadipaten Maespati. Mergo ibu ora nrimakake sliramu. Diundha mono. Ditukani kelawan ramamu. Mula yo nggih. Yen sliramu kepengin tumekaning pati bebarengan karo Rara Sunti. Susah kula iki. Ibu kok kepengen melu nggih. Ayo yen kaya ngono padha bareng-bareng. Nyemplung ana ing sendal bebarengan wong tuwa. Ayo. Endang Mustika. Anggen kula badhe nyemplung sendang kalian anak kula, kalian calon mantu kula. Endang Mustika. Raden Pramudya. Kula Kanjeng Rama. Njur kene apa peninggalake menyang ing Maospati. Monggo rikala semono pun Rama tresna lahir musing batin marang sira. Lan Endang Mustika. Sumpah kowe ngene kala semono sabaya mukti sabaya pati marang
Ning kene apa petiga lan mentala ninggalake marang pun kakak. Kula tegelan mentala nilaraken panjenengan. Awet saking tumindak panjenengan. Kak Mas, Endang Mustika. menapa panjenengan tasih mbetahaken kula kalian putra panjenengan Pramodya? Menawi boten menapa kula ayo Endang maju Mustika. wae. Endang Mustika. Nek nganti kowe mati ngelalu jegur sang semi sendang satewah nganti mati lan putramu Raden Pramodya melu mati durahku kepisi Endang Panjenengan boten kepenginaken kula kalian putra panjenengan setu Kak. Kula nyuwun kersa panjenengan mati loro sukti dados garwanipun Raden Pramodya. Endang Mustika lan Raden Pramodya sing dipun ora tiga lan mentala parang nang Pramodya apa tulus jroning atimu nggonmu tresnani parang Arara Suti lahir musik pasti Kanjeng Rama, tugasan nyawa totohan kula Kanjeng Rama. Raden Pramodya lan Endang Mustika saiki aku wis tinerbuka jroning atiku merga saka jebul ing nalarku nganti satengah putramu bakal ndjogake marang putraning kakang lamun to nganti kelakon putramu mati kagawa saka nglabuhi kamresnan aku saged ikhlas Rara Suti dadi bojone putramu sini-sini jagat sang sini sepiro gedening kaliputaning Punarama lan Rara Suti lan gunung juga marang sliramu yen wae pangapura parang bakal korpam Rama ngaturaken panjenengan kanca Raden Rasa kalilahi kula. sini-sinan jagat saisine lamun Punarama ora bakal cidra ing pangucap lamun Punarama cidra ing pangucap kemo kedukut marang jagat ing maus mergi wonten nikatos tumrap panjenengan. Wonten kawigatosan. Lajeng kawigatosan menapa? Cih. Sawetawis dika kula aturi
tumuju wonten ing Jogorogo. Lajeng kersanipun Ing agenipun panjenengan kula utus wonten ing Jogorogo pinanggih dhateng Kakang Sanggara. Ing rikala semanten kula badhe bebesanan kalian Kakang Sanggara. Kapolres wedal samangke ndika klaturi lumampah wonten ing negari Jogorogo mbatalaken anggen kula bebesanan kalian Kakang Sanggara. menengaken kula nyuwun tambahing pangestu. Inggih ngatos-atos. Tidak.